satu buat teman kembali. Yen gelem tajak rabi, yen ra gelem tajak gungi, sing ra penting pikir keri. Yo ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alesan. Ayo Bapak Hajar, sama Ibu Hajar. Iki ati kepakiran maju mundur karuan, iki ati dolayangan tarik ulu sembarang. Nanging Kristo iki kudu SD pasti bocah cantaku, lalu apa tindakan? Cincimu koyo mendung, hitung
nak.